Nggih. Panjang itu. Panjang apa beda? Karek. Warnanya kurang cerah sedikit. Warnanya sedikit cerah sedikit. Itu kanannya ada, sing cara. Kanannya ada. Di dalam ada ini. Iki ada. Pas iki arek. Modelnya ini apa? Iya ngono kuwi. Ini teko wi. Ati datang, kanannya ada apa iki? Oh ini. Sing iki ada Mas warnanya telu-telu. Tak sebut. Sing iki apa kuwi? Iya, dari semua. Coba. Lagi teko. Sing di kotak apa polos, Mas? Sing ngeten iki lho, Bu. Nek kuwi kari siji, nek sing iki warnane akeh. Iki. Sing iku lho. Dan iku kari siji, nek sing iku lho Mbak, pink kali anu arane Ibu. juga. Mas. Warnane Den cerah-cerah. ora. Lagi tekan di ini. Iki warnane. Ora bocamu den ora sama. Warnane kuwi pink, nek sing kotak iki warnane. Iki kabeh. Iki seger. Sing ora. Gede lho, sang iki kegeden. Mending iki lho Mbak sing cekli-cekli ayu-ayu iki lho. Namanya iki kotake. Satu kotak. Berarti ku dua ngono. Kotak sitok motif sitok. Kalau sitok. Iki XL lho. Ada gede Mbak, bocahnya sampe kan gede, lemu. Nggih. Kamu Dan ya bocahnya gede sampe. Gendut. Mungkin XL kan. Iki bubuk. Nggih. Ada rasa putih. Mana sa? Sa Masak. mana sa? masak. Mana bisa? Ini macam mana? Ono ya iki kok. Hah? Iya. Kok mana? Itu lho. Mungkin ngene dari ndi? Kene to. Heeh. Mainan? Anu topi, Bu. Kopi. Tapi dia dek. Nggih. Modelnya itu. Lebok dhewe jilbab apa topi ya? Iki, ternyata model topi kecil. Ini cukup ini nggak kayak lucu malahan Mbak. Modelnya cantik-cantik ini. Ini kata Putri Londo ya deh ya. Ini denganannya apa no? Topi cikrak nih kan. Tapi cantik kan dipakai. Juga enggak apa-apa Modelnya boleh. ini. Ya. Pasalnya ngantuk ya. Lumut iki jilbab apa topi matoke? Oh jilbab ah? Nggih. Jilbab aja. Pak turban itu. Turban. Soalnya kan piton-piton nek kayak jilbab iso. Iso to kembang ya. Iso kan di anu Kayak jilbab ae. si bapak ini. Iya kambingnya dawa ya. Kambine dawa soalnya. Mau dikira anu. Apa ya? Tapi bajunya panjang. Ini Ya warnanya apa, Dik? coklat kan. Coklat.
coklat. Itu apa sih hitam aja? Ampun. Golek-golek gedhok lindri lho, Dik. Nang ndi? Golek ning shop. Mas. Pasar Ngawi, Bolo, Pasar Ngawi. Gila ngisor kan? Ini apa itu? Sing bendel godhog. Ini samitan. Lapangan ngopo. Nang Bilaro sak bumbu-bumbu lho kan salah. Enak. Jajal tuh kowe. Hah? Wah, iki gedhok apa? Banten. Banten 6 kok. Sekawan mawon, gangsal mawon. Gangsal. Nggih. Kita kon nemplok. Gangsal mawon ini. Tekan. Mas gedhok. Ya. Tekan iki. Pon sarapan aja jus sing gede-gede. Gila ae. Ora lek. Aja gede-gede. Ntar Bu, kesel aku nggih. Matur suwun. Nggih. Ketua ayu. Nggih. Boneka kan. Baru apa nih? Apa nih samplok? Lo godhong. Peloro. Belok. Eh. Ki. Bungkus du. Angge kakak bukan. Net pasar, bos gedhok pasar.